Kan kula sering ditakoki kalian tiang-tiang. Gus kapan lho jenengan dadi kiai tenanan? Nah aku ora tenanan niku malah kiai tenan. Lah nek tenanan niku malah kok nabi bisa. Jadi ora tenanan kuwi dadi tenananku. Kan kula sering ditakoki kalian tiang-tiang. Gus kapan lho jenengan dadi kiai tenanan? Nah aku ora tenanan niku malah kiai tenan. Lah nek tenanan niku malah kok nabi bisa. Jadi ora tenanan kuwi dadi tenananku. Maksudnya ya aku ya kasus sithik-sithik nganti mati ya. Itu energi betul. Secara tauhid napa? Energi. Kula nu roh rasane disanjung dipuja sehingga saya dalam hal ini jujur. Niku mawon ndak siap. Karena untuk menjaga energi napa? Tauhid. Memang kita punya mitos tentang pengetahuan ning ilmu ya. Misalnya tentang ada wali abdal, wali atob, wali autad, ya rijal, ya abdal, ya autad. Itu kita punya mitos pengetahuan itu. Tapi maksudnya dulu itu tidak begitu, yang tidak kayak sekarang. Yang ekstrim, tanpa rawi, tanpa apa. Sarorai sampean tentang wali aktob, wali abdal, roh kula. Sampean paling krungu-krungu pas manakiban. Artinya wis krungu-krungu tok ruhe ra tau sambung, paham nggih? Bariku seling mangan pihak pite, malah ra hijab tok, napa? Napa? Hijab, wis napa? Hijab. Sebetulnya tidak begitu maksudnya. Karena kalau maksudnya begitu akan melukai napa? Tauhid. Harusnya kalau kita mengidolakan Syekh Abdul Qadir juga mengidolakan cara beliau muamalah mbek pangeran, cara beliau ibadah mbek pangeran. Misalnya kalau beliau kalau malam itu baca apa? Ya Rabbu, ya Syahid, ya apa, ya Khaliq, ya apa, terus tis'atu alfaz. Setiap wali itu punya pilihan Asmaul Husna. Kalau Syekh Abdul Qadir itu milih 9, tis'atu napa? Alfaz. Kalau saya biasanya kalau orang Quran milih 2, biasanya ya Hayyu ya Qayyum. Kalau sampean-sampean milih secara kapitalistik, ya Rozak. Nah, itu ya Rozak, ya Wahab. Biasanya milih secara apa? Kapitalistik. Orang-orang yang tanpa mental ikhlas itu biasanya wiridan we cek transaksional, cek napa? Misalnya ya Wahab napa? Saalim-alime kiai sekarang, umpama sing ngaji Ummul Barohin, ngaji kitab tauhid, sak dokter-doktore orang sekarang, misalnya dokter ideologi Islam atau akidah Islam. Itu kita bisa berpikir tauhid secara cermat karena tidak pernah salah mendudukkan makhluk yang bernama Muhammad ini sebagai sentral Islam. Paham ya? Sebagai sentral apa? Islam. Kita tidak pernah salah paham tentang beliau bahwa kita dari awal mengatakan beliau orang istimewa, seorang nabi. Ya makan, ya minum, ya nikah, ya kumpul perempuan dengan cara nikah. Sehingga saat kita meyakini Allah adalah zat yang tunggal yang harus disembah dan hanya Allah yang hanya disembah, itu tidak pernah ada kejanggalan karena dari awal Muhammad posisinya tidak jadi rival. Lewat rawi-rawi yang orisinil. Coba bayangkan adegan kita ngalami kayak peristiwa Isa. Peristiwa apa? Isa. Ada Nasuriyah, Yakubiyah yang dalam bahasa Yunani jadi Yakobus Nasuriyah, terus ada macam-macam. Termasuk ada salah paham saat Judas memproklamikan diri sebagai pengganti Isa dan sebagainya. Nah sekarang ilmu riwayat itu sudah mati. Jarang orang alim sekarang yang sadar ilmu riwayat. Terus wong alim Indonesia sapa sing paham ilmu riwayat? Mau maca hadis Bukhari Muslim nak maca rawi ini malah cepet. Apa meneh banyak pondok salaf sing mari bodoh, ora seneng ngaji Bukhari Muslim, ngaji Mukhtasar langsung kala Rasulullah. Iku saiki bodoh, paham. Bodoh tapi do seneng, pancen zaman akhir wong bodoh dadi edisi bodoh ya sing seneng. Mergo wong bodoh mesti senenge wong napa? Padahal rawi ini penting untuk menjaga keorisinilan, original itu. Kenapa saya baca sampai setengah menangis? Karena itu tadi kita ini utang jasa sama rawi-rawi. Pondok Sarang termasuk pondok salaf terhebat termasuk di Jawa. Itu pertama punya tradisi ngapalkan hadis itu era saya. Dulu saya dua lia itu. Pertama yang mentradisikan ngapalkan hadis itu era saya. Ya dan saya memang yang memulai. Karena saya punya hitung-hitungan itu tadi. Niki kalau ceritakan. Tapi nanti kalau orang-orang alim kayak saya itu mati, itu Islam akan dikuasai wong klenik. Dan itu bahaya. Karena yang paling mudah nguasai Islam itu wong klenik. Mergo jaduk, dahsyat, hebat, heboh. Sementara wong fikih drengki haram, haram, haram. Jadi gak menarik, wong fikih gak menarik. Wong klenik ora tau muni haram, wiridane muandi cos. Sawong iso maca Bujeromi, anak kon ngumpulno wong kok Ustaz Haryono mbuh menang ndi. Wong nek juadeng ku nambani jarak dekat, jarak jauh iso kabeh. Sementara wong fikih nek ana wong lara ora siap. Senenge mungkin muni haram daripada nambani ada muni napa? Haram. Kadang malah nuduh, mesti kafare dosa mesti dhisik-dhisik, mulane lara lo. Sementara tabib ora usah monis, jumpa-jumpa plus mari ora piye, ora menarik. Nah, artinya saat si tabib ini kemudian memfatwakan satu hukum, bagi orang awam tentu lebih menarik ini karena dianggap lebih punya otoritas mengklaim dekat Allah. Timbang sumuni haram halal ngobos terus. Lalu kalau sinau, kalau nak sinau hadis rata-rata 3:30 pagi. Yani kalau nak tangi jam 3:30. Wong kalau ulama dadi yang ketangi yo terus niku nggih kopi. Ini jujur, ora mboten nate adus jarang. Badhe nggih kopi wudu terus sinau. Mengke nak ampun badhe subuh ini nembe salat 2 rakaat cepet. Kula istighfar ra pati mandi. Tapi sinau, kula mesti sinau, mesti kula sinau biyane kula sinau Bukhari Muslim nak jam 3:30. Ndak ini kula cerita. Andaikan dari awal itu riwayat kita tentang sosok yang bernama Muhammad itu salah, maka kita akan mengalami kayak tragedi Kristiani, di mana memposisikan Isa sampai kayak Tuhan atau anak Tuhan atau Roh Kudus atau apa saja, sehingga kita punya kemelesetan atau kefatalan tahu. Tapi gara-gara para rawi sing objektif, meskipun kita tidak siap kadang, tapi Nabi Muhammad itu selamat dari manusia. Oh, riwayat Nabi Muhammad itu ana sing bener ana masalah basaria. Ana santri khusuk zaman era sahabat. Nak poso mau ngambung bojone. Saking khusuke wong poso-poso kok ngambung sik ora kuwate ngem. Diamu Mbak Aisyah. Riwayate jorok cara santri ra siap, cara santri khusuk ra siap. Qabalani Rasulullah wa ana napa? Sok poso khusuk ora gelem ngambung bojo. Aku diambung Nabi jelas Nabi pasti pas poso. Qabalani Rasulullah wa ana napa? Sok. Cara santri itu agak siap, ngomongin riwayat Nabi ini urusan abung-abungan. Kowe riwayat kiaimu abung-abungan ora pantes iku Nabi. Di riwayat qabalane Rasulullah wa ana wa apa? Tapi kamu harus ingat, edisi Nabi Muhammad adalah edisi setelah kecelakaan tauhid, di mana Isa terlalu khusuk malah diposisikno koyo pangeran atau anake pangeran. Artinya Basyariah ini menolong sekali sebagai pondasi tauhid. Lah saiki ana kiai jatuh ora siap. Aku lho siap. Kula nu umpama ora kadung ngalim niku jatuh siap. Mari nek aku jatuh sing mulang liyane ra pantesan, dadi kula terpaksa gak jatuh. Tapi terpaksa napa? Sakjane secara tauhid aman jatuh. Paham? Jadi rasa jatuh, rasa mulya ku alhamdulillah, artinya selamat sampean berarti. Paham nggih? Ora usah jatuh kok ora mulya ku alhamdulillah. Bagus itu secara tauhid apa? Bagus. Di wong ra mulya secara tauhid napa? Bagus, positif. Orang-orang yang banyak kasus, banyak tragedi, banyak masalah itu bagus. Secara tauhid napa? Bagus. Banyak riwayat-riwayat yang begitu. Bahkan saat banyak sahabat karena ingin akhiratnya selamat, kemudian puasa, kemudian wisol, puasa terus. Nabi cara ngandani itu lucu. Inilah atqakum lillah wa akhsyakum lillah wa a'lamakum billah ghaira anni asumu wa uftir wa atazawwajun nisa. Aku wong paling roh pangeran, paling takwa. Ewa semono aku ya kawin. Malah contone ghaira anni ya asumu wa uftir wa atazawwajun. Aku ya gelem kawin. Ternyata guyonan-guyonan Nabi tentang basyariah itu luar biasa punya dampak tauhid. Akhirnya Nabi wafat dan saat itu happy endingnya Nabi hanya diyakini manusia sempurna, insan kamil. Allah tetap di atas. Posisi Muhammad nggak pernah jadi rivalitas ketuhanannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dari sini saja, dari basyariahnya Nabi begini saja masih akan ada kecelakaan. Yaitu pas Nabi Muhammad kabundut teng kamare Aisyah fi hujratin apa? Aisyah. Wantasarul khobar. Berita banyak, ternyata yang datang pertama itu para sahabat yang di Sufah. Delala pas itu Abu Bakar ada di situ. Ketika Umar datang, beliau meyakini mangkola inna Muhammad dan qad mata kotok unuko. Sopo sing wani Muhammad muni mati. Tak ketok gulune. Innama huwa yunaji rabbah kama yunaji Musa napa? Saiki Kanjeng Nabi Muhammad lagi munajat mbek Pangeran kaya zaman Nabi Musa munajat ning Turi napa? Sina. Terus sesaat itu Abu Bakar teko. Abu Bakar rawuh badhe ngambung napa niku wajahe Nabi. Ya Rasulullah tibta hayyan wa maita ya. Tibta napa? Hayyan. Betapa indahnya wajah engkau saat hidup maupun saat napa? Meninggal. Tibta hayyan wa maita. Fa inna Allaha akramu min ayu adzibaka marratan. Hasil setelah dari kamarnya Aisyah, Abu Bakar terus pidato. Ini maksudnya kalau cerita pentingnya riwayat, dan ini diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Pidatonya Abu Bakar itu ya ayuhan nas. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Hei manusa kabeh, kowe nak nyembah Muhammad iki lho Muhammad saiki mati. Kowe nak nyembah Allah fa inna Allaha hayyun. Terus kan fatala wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul. Afa imma ta'au qutilang. Sekarang saya nih, setelah sering belajar hadis, ternyata basariyahnya Nabi itu sebagai energi tauhid. Basariyahnya Nabi baik itu masalah ahkam fikih kayak qabalani Rasulullah wa huwa sahih. Masalah fitrah manusia kayak kebutuhan biologis Nabi juga menikah. Masalah keluarga Nabi ya sering dineng bojone. Paham nggih? Ya keliru-keliru carane mimpin nganti do tukaran. Tapi itu menjadi seni basariyah yang justru menopang energi tauhid. Karena dengan Nabi ini secara basariyah umumnya basariyah, sehingga beliau tidak pernah berposisi kayak Isa yang terlalu sempurna. Akhirnya melesat dianggap pengen. Nah repotnya umat Islam karena keangkuhannya sekarang itu banyak yang begitu. Cara meyakini wali idolanya atau tokoh idolanya. Soalnya wong kene meyakini misalnya sampeyan Rukin wis tuwek wis tak watuk. Patoke bumi ning Wonokromo ya Rukin. Sekali mati mbah bumi. Rukin mati ora apa-apa blas. Tapi itu berlebihan ngurmati Rukin nganti darani patoke napa? Bumi. Tapi itu di kita kan sering begitu. Kalau sudah mengidolakan orang, pokoknya patoke bumi karek mbah iki. Nek ora ono bumi ora karu-karu. Malah nek ono malah ora karu-karu. Mergo gawe problem tauhid, gawe problem napa? Nah, kenapa saya menerangkan dengan mukadimah niki? Niki kula istikharah. Kenapa saya menerangkan dengan mukadimah ini? Pada akhirnya kita tahu fi faslil qada bahwa teori saya ini benar dan saya sampai ketemu Allah nggih ngeten iki. Bahwa saya yakin benar sampai ketemu Allah nggih kula pendapat ngeten iki. Kenapa saya beri mukadimah demikian? Ketok nak teori kula benar sama dengan teorinya ulama-ulama yang jujur. Itu bahwa pada faslil qada nanti ternyata Adam itu tidak siapa-siapa. Nuh ya tidak siapa-siapa. Gampangane cara Jawa jepiping kabeh. Orang yang kita idolakan, kita sakralkan, jepiping kabeh. Ngadepi Allah jepiping kabeh. Wah, Adam yo grogi wis muni nafsi. Nafsi. Nuh yo grogi muni nafsi. Ini inna rabbi qad ghadibal yauma la yaghdab qabla wa la yaghdabal yauma ba'da. Allah sekarang murka dengan kemurkaan yang tidak pernah dia lakukan, juga tidak akan murka kayak ini lagi. Nafsi, wah ora urusan. Itu nabi-nabi papan atas ulul azmi yang begini ini nak. Ini yang diceritakan di hadis syafaat itu nabi papan atas semua. Apa mana nabi biasa kayak Idris, Zulkifl sing apalane angel lah malah hilang napa? Ini yang diceritakan di Faslul Qadar nabi-nabi papan atas. Nuh, Isa, Musa, nabi-nabi papan atas, nabi keren cara nabi-nabi papan atas. Dari sini kita tahu, ya, dari sini kita tahu betapa para nabi itu luar biasa cara memposisikan mereka sebagai basariyah. Sebagai apa? Basariyah. Kan kula sering ditakoki kalian tiang-tiang. Gus kapan lho jenengan dadi kiai tenanan? Nah aku ora tenanan niku malah kiai tenan. Lah nek tenanan niku malah kok nabi bisa. Jadi ora tenanan kuwi dadi tenananku. Maksudnya ya aku ya kasus sithik-sithik nganti mati ya. Itu energi betul. Secara tauhid napa? Energi betul. Kula nu roh rasane disanjung dipuja sehingga saya dalam hal ini jujur. Niku mawon ndak siap. Karena untuk menjaga energi napa? Tauhid. Memang kita punya mitos tentang pengetahuan ning ilmu ya. Misalnya tentang ada wali abdal, wali atob, wali autad. Ya rijal, ya abdal, ya autad. Itu kita punya mitos pengetahuan itu. Tapi maksudnya dulu itu tidak begitu, dan tidak kayak sekarang. Yang ekstrim tanpa rawi, tanpa apa. Sarora sampean tentang wali aktab, wali abdal roh kula. Sampean paling krungu-krungu pas manakiban. Artinya wis krungu-krungu tok ruhe ora tau sambung, paham nggih? Bar iku eling mangan pihak pite, wis malah ra hijab tok, napa? Bek napa? Hijab, wis bek napa? Hijab. Sebetulnya tidak begitu maksudnya. Karena kalau maksudnya begitu akan melukai napa? Tauhid. Harusnya kalau kita mengidolakan Syekh Abdul Qadir juga mengidolakan cara beliau muamalah mbek pangeran, cara beliau ibadah mbek pangeran. Misalnya kalau beliau kalau malam itu baca apa? Ya Rabbu, ya Syahid, ya apa, ya Khalik, ya apa, terus tis'atu alfaz. Setiap wali itu punya pilihan Asmaul Husna. Kalau Syekh Abdul Qadir itu milih 9, tis'atu napa? Alfaz. Kalau saya biasanya kalau orang Quran milih 2, biasanya ya Hayyu ya Qayyum. Apa sampean-sampean milih secara kapitalistik, ya Rozak. Nah, itu ya Rozak, ya Wahab. Biasanya milih secara apa? Kapitalistik. Orang-orang yang tanpa mental ikhlas itu biasanya wiridan we cek transaksional, cek napa? Misalnya ya Wahab napa? Paham? Mulai kurang ajar, pangeran tidak bisnis, tidak napa? Tidak sing duwe kakian tingkah, ngajakno proposal yang pengen. Paham? Padahal dari wiridan para wali ini kelihatan sekali bahwa beliau-beliau ini memposisikan diri hanya miskola dzarrah. Mok koyok sak wiji sawi, atau koyok sak semut ireng, sanging cili. Misalnya ya Rabbu ya Mukhid ya Syahid, Ar-Rabbu Syahid. Kalau Syekh Abdul Qadir yang paling diucapkan itu Al-Mukhid, Ar-Rabbu Syahid. Kalau kayak Ibnu Abbas, Nabi Khidir paling sering ya Hayyu ya Qayyum. Saya ya Hayyu ya Qayyum. Makanya ngendikan Ibnu Abbas, tidak ada sifat Allah yang disebut fi janibil Quran. Ketika Allah mensifati sebagai anzalal kitab atau anzalal Quran, kecuali sifat ya Hayyu ya Qayyum. Misalnya alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Misalnya dalam Quran nazzala alaikal kitab. Itu mesti sifatnya al-hayyul qayyum. Misalnya ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaikal kitab. Jadi itu Ibnu Abbas nganti niteni. Setiap Allah mensifati dirinya fi janibil kitab pasti pakai sifat ya hayyu. Tapi sing memahami ya hayyu qayyum wong sing wis usul tok, sing wis makome dhuwur. Paling gak sak kula niku rada paham. Nggih. Lho kadang Quran ning juz 19 surat Furqan nyifati Allah itu lucu, sederhana banget. Wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Wa tawakkal alal hayyil ladzi mbok tawakkalo zat sing urip sing ora mati wis suwe nek urip uga. Tapi orang yang sudah wusul, yang sudah tahu bahwa dunia ini mataul ghurur, ngerti nek dunia ora penting, sadar betul pentingnya sifat ya hayyu napa? Ya. Karena satu sifat di mana tidak ada transaksi sama sekali. Tidak ada kepentingan basyariah, tidak ada ma yata'allaqu bil khalqi wa bi hajatil insan wa bi hajatil khalqi. Satu sifat sing bener-bener jujur orisinil. Ya Allah zat sing hidup. Nyifati urip ku kowe untunge apa? Nak nyai Fatihah Rozak sing akeh rezekine farzukna. Apa meneh muni ya Rahman irham. Apa meneh wiridane anu ya Latif ultuf bina. Soale oh itu semua komersial, paham ya? Ya Latifan bil idab ultuf bina. Semua transaksional. Napa? Transaksional. Satu kontrak dengan Allah. Nak jenengan ya Latif ya ultuf bina. Nak jenengan ya Rahman ya irham. Wow, ya Rahman Rahman ya Khairar Rahimin irham. Ya memang tidak apa-apa. Ini sifat-sifat awam, artinya sifat-sifat sing orang awam tuh seneng. Ya Khairar Rahimin irhamna, ya Latif ultuf. Dan itu memang baik timbang kowe njuk klenik, njuk danyang ya apik iku. Tapi ada unsur naifnya di mana nyifati Allah berdasar transaksi. Ada naifnya. Itu beda dengan kamu nyifati Allah yang tanpa ada unsur kapitalistiknya, nggak ada unsur materialistiknya. Misalnya nyifati Allah ya Hayyu ya Qayyum. Wa tawakkal alal hayyil ladzi la. Ya Allah zat sing urip, sing boten mati. Dari gaya mensifati Allah ini kelihatan ya Allah zat sing urip sing ora mati. Orang itu kemudian sadar akan kerentaannya. Gusti, kula mletene ngeten nggih ben mati tuwek rentan. Makhluk sak menten kabeh sing ngaji kula sak donya kabeh ora ono gunane kabeh. Sampeyan matek kabeh, mudar kabeh, batang. Artinya apa? Dalam diri seorang wali ketika ngendikan ya Hayyu ya Qayyum itu penuh. Penuh bimahamidah, penuh dengan puji. Hanya Engkau yang hidup. Gusti, kula dilongkas mati, makhluk kabeh mati. Sing kula jak istighosah masal niki nggih mati kabeh mawon. Bae nganggo sound sistem besar-besaran nggih mati kabeh. Tapi kadang ada wong gamuk. Lah, tapi nak mursid-mursid itu kata sing kenal kula, rata-rata mek kula hormati. Nek kula sing ngomong ora tersinggung, malah kata sing kanca kula. Tapi jadi mursid-mursid rata-rata nak urusan tauhid ngaji mek kula. Tapi nak tak warini tetep ra siap. Aja ngono ya, Gus, sing apik namun. Sing apik sing dicocoki wong akeh cara dhewe. Lah, aku ulama sing apik sing bener cara kula. Kan repot. Kena dititeni, itu betapa hebatnya Quran. Sehingga ahlul Quran itu akan nyaman hanya dengan wiridan Ismul Azam yang disifatkan Allah fi janibil Quran, kayak ya Hayyu ya. Kayak tadi wa tawakkal alal hayyil ladzi la. Kena dititeni. Umpama mlesete ya Hayyu ya Qayyum, pilihlah wiridan ya Dzal Jalali wal Ikram. Zat yang penuh keagungan. Ora meleset kabeh sing bolak-balik ya Wahab ya Latif. Bar. Untuk tidak. Lah ya Khair Rahimin ir. Memang enggak apa-apa, tapi sebetulnya frekuensi ini harus lebih sedikit dibanding sing khas sifatnya Allah. Misalnya muni ya Latifu ping 10, nak ya Hayyu ya Qayyum ping 100. Ya bandingane iku 1, piro. Ora kok ya Latifu pirang-pirang ya Hayyu malah janggal. Untungnya apa aku muni sifat Allah ya Hayyu. Ini kecelakaan ya, napa-napa. Tapi emang enggak apa-apa, memang makomnya begitu mau apa? Wong kelasnya begitu. Tapi kita dilatih sama Rasulullah untuk milih sifat-sifat yang tidak transaksional. Coba sampean lihat sifat-sifatnya Allah yang kita dilatih Nabi Muhammad saat sholat. Misalnya saat sholat kita pas rukuk subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Zat sing agung lan sing maha layak dipuji. Engko bareng itidal ya rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul. Engko sujud ya subhana rabbiyal a'la. Lah saiki sapa sing ngajari produksi ya Latif ya Rahman ayo. Ajarane sapa? Itu udah ajaran yang sering diutarakan Nabi Muhammad. Memang tidak salah, kalau salahnya ndak. Tapi kita akan selalu terbiasa hubungan mbek Allah ora ikhlas. Nek ngono mbok terus-terusno terbiasa hubungan transaksi. Makanya itu kita baca terus, pancen tren wiridan kita begitu. Tapi frekuensinya dikurangi, paham ya? Jo kaji niki volumenya napa? Dikurangi, nggih. Porsinya napa? Pun kula terusaken. Dengan paham tauhid kayak tadi liwat riwayat-riwayat yang sahihah, maka posisi para nabi ini kelihatan sekali. Ternyata beliau-beliau itu kecil sekali di hadapan Tuhan. Sampai Nabi Adam, Nabi Nuh yang kayak begitu gelarnya ngendikan saiki Allah lagi duka, inna rabbi qad ghadibal yawma ghadban la yaghdibal yawma mislah wa la yaghdibal yawma ba nafsi nafsi. Cilik jepiping, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim jepiping pas-pas fil qadha. Sehingga ketika dimohon syafaat ngendikan nafsi. Lalu riwayat ini saja sudah kelihatan. Kenapa sekarang banyak orang yang seakan-akan memproklamirkan diri sebagai wong sing nyafaati ning gone dina fasilil apa? Kena gak dijazah iki ning orang-orang ser bingung ora ono sing gandeng. Maten napa? Sing bingung wonten kula tok, wah nggih jenengan bingung. Wong nabi mawon saat ini jepiping sedanten fi fasilil apa? Malah kula nu syukur sekali dengan pemahaman ini. Kula nu setiap saat kula nak ndonga ya Allah, kula nu setiap saat nak jenengan pendhen pun ikhlas, asal kula jenengan takdir kampanye ilmu sing nguntungno Nabi Muhammad secara basariah. Ilmu iku ya aneh, tapi kula yakin mari selamat. Aneh ora sing penting napa salah. Ternyata yang menyelamatkan Nabi Muhammad itu justru riwayat-riwayat yang khas basariah. Termasuk riwayatnya Aisyah, qabbalani Rasulullah wa huwa napa? Nabi ngambung aku padahal beliau poso. Lho teng mriki nggih sami. Iki cerita syafaat, cerita paling sakral. أنا سيد الناس itu di ngendikane Nabi pas mangan daging. Ini Nabi ngendikan pas napa? Pas dihadiahi sampil, pas napa? Dahar. Pas kalian dahar, mboten. Nah, kita mboten apa ngomong sakral wis jubahan minyakan ben tambah jos sakrale, ben tambah napa? Mana ana dukun mandi karek desene. Sawangane rata wadus, omahe pinggir kali, mlebune wangel. Ojek ra iso, mobil ra iso, mesti kesane mandi. Karena aura itu menolong, paham nggih? Aku pasti tenan mbok ora, pokoke desene ngoten niku meyakinkan. Nah, misalnya sampean kiai mlidit ning ngarepe ana BMW, pagere wapi. Pemene mlebu pertama omahe kita ana parabola, sanes ngobos, paham nggih? Sawangane napa? Padahal iso wae wali tenan. Mergo dekat basaria, iso wae niku wali tenan, mergo ngetokno bahasa. Ya iso wae ra tenan, kira tak keberatan. Ya keberatan iso wae ra tenan. Maksudnya potensinya sama, potensinya apa? Nah. Oh, terus kowe keberatan. Ah, misale wali tenan nggawa HP loro apa meneh gawe apa MP3, ya wong mesti ra ngarah yakin nek wali. Padahal iso wae wali. Jadi uniknya ya itu tadi ya, kalau mau cerita, Nabi Muhammad itu diutus sakwise Nabi Isa, di mana karena Isa itu gayanya khusyuk penuh dengan kebenaran, sampai dekne saking khusyuke nak ditabok pipi tengen dikekno sing kiwa. Sampai ra tau ngecewano siapa saja, malah meleset kebablas dan kepanake pangeran atau pangeran. Mergo saking sempur. Nabi Muhammad trauma dengan itu, cara dakwah malah disifati al-arad al-basariyah. Termasuk teng riwayat niki. Wong ngendika tentang ana sayyidun nas kok pas sampai dahar napa? Sampil wedhus. Lho niki riwayat lho, niki mboten gawean kula. Pas sampai dahar. Kayak apa? Biar unsur basariannya kental, biar unsur napa? Basar. Kulo kadang diprotes, Gus jenengan nak ngaji kok malah jarang ketunan. Kowe nak ngajak bantah marang ora menang. Nek kok tak jawab. Jadi sering dulu itu Nabi kalau ngendikan sakral, malah suasananya ada sakral. Yaitu tadi untuk menopang khasat bahasa. Termasuk niki ngendikan Sayyidun Nas pas dahar napa? Lah nek sampean tak jamin ora usah ketok basare, wis kemenusan. Oh, kowe ambek dhewe jobane kemenusan apa ora ora wandi. Kowe wis macak wae kemenusan. Napa meneh ora malah bar napa? Paham ya? Malah napa? Bar. Jadi rasa tiru musim iki tetep macak gak apa-apa. Wah, bar tenan. Iya, kiai ra keramat mulang ra sopan tutup sing ngaji. Ra keramat ya ora tutup. Maksudnya wis sampun. Basariahnya dia itu malah mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane wali-wali dhisik uraan-uraan, masalah basariah uraan-uraan. Nek sampe ana riwayat kono lho surup laut. Maca napa ya, Syekh? Ya maca ya Hanafi ta sapa? Soale maca. Mane riwayat sing aneh-aneh iku ya. Nek sing maca ya Hanafi selamat, sing maca ya Allah kalem. Akhirnya takok. Guru, kula wiridan ngeten malah bener. Kuwi nyebut Allah langsung gak levele, keliru pikiran. Dadi nek nyebut Allah lewat aku. Oh, maksudnya itu sebetulnya itu hanya guyonan-guyonan basariah. Wong ngimani berlebihan itu guyonan-guyonan apa? Apa ada riwayat ngoten? Yen Mbah Khalil Bangkalan luwih kurang ajar meneh. Saking akeh sing njuk ditalkin Mbah Khalil, dekne nek nalkin marbuka manabuka kan kesuwen. Mergo sing ngantri njuk ditalkin beliau kah? Ana diparani tok mayite. Ya coba wis aku Mbah Khalil sibuk ape ning takziah kene ya pokoke ngomong takoki malaikat muni Mbah Khalil, rombongane Mbah Khalil pokoke jawab ngono kuwi. Ya tapi namane Mbah Khalil itu tersertifikat ning alam barzah. Jadi kena didol, paham kena apa? Namane berser. Sebetulnya itu basaria, itu memang begitu kalau wali itu memang guyonan-guyonan begitu. Itu khas orang-orang yang dalam bahasa tadi disebut at-tadalli wa taraqi. Jadi wali itu ada ngalami masa taraqi naik ke atas, kemudian setelah di atas diturunkan lagi, namanya masa-masa tadalli. Dan masa tadalli ini Dia harus ketok basyariahnya. Ketok napa? Basyariah. Ya wong riwayat tenggene Kanjeng Nabi nak salat tahajud ku kemproh. Ora ngarah kiai saiki wani nglakoni. Riwayat hadis ini sahih, takokno sing ngaji-ngaji hadis. Mungkin tangan Kiai Musbah, Kiai Fuad. Kiai Kanjeng Nabi nak tahajud ku sikile Aisyah ku ning gone pas sujudan iki mboten riwayat. Aisyah turu atau tahajud pinggire. Jare Aisyah, "Fakana idza qoma," nak Nabi pas ngadeg sikilku tak blojorno. Lah nak Nabi pas sujud sikilku tak plengkerno. Nggih mboten? Hadis iki sahih mboten? Sahih. Artinya betapa Nabi bisa memadukan unsur basyariah, jenenge suami istri ya turu jejer. Pas eling Allah ya biasa salat. Artinya desainnya itu tidak desain sakral kayak ruhbaniyah, kayak pendeta-pendeta golek tempat sing sepi, sakral, pinggir segara, ora krungu suarane wong, terus musul. Terus napa? Sekali kumpul wong ora iso musul, kedede. Kedede. Jebule pas ra kumpul ya ora usul padha wae. Wis aku saiki wiridan di Gunung Tidar, ambek ning kumpul wong terus padha ora usule, paham nggih? Nak wong sakniki niku. Nyepi golek kuburan ya ora usul, kumpul wong ya napa? Nah, Nabi Muhammad mboten enten pengaruh. Ketika pinggire Aisyah yang cantik, niku wae tahajud ya tetep tahajud. Justru itu ahli hadis sepakat betapa Nabi itu orang sing sangat dekat kepada Allah. Segamane pinggire wong ayu semlohe menarik kok ditinggal tahajud. Wong rugen ra ayu wis tinggal keluar. Lho ternyata setelah kita ngerti nafsu malah kagum. Lho pinggire wong ayu kok ditinggal to. Rugen iku ora pati ayu, ora ditinggal salat. Lha nek ulama kok kula mati ora ono sing iso nerangno lho, paham ya. Mulane mumpung rong mati ra terangno, paham.